Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo, monggo. Nggih, monggo. Pinarak. Nggih, mesti wong penting iki. Mbok teko keri yo lungguh kursi wong penting kok. Ana sing keplok-keplok kuwi mbok teko ndisiki yo trimo ndoprok-ndoprok nang kono. Soale sampean ki ora wong penting. Sampeyan ini cuma pelengkap penderita. Nggih, mboten. Wis ra apa-apa. Mbok teko ndisiki ya didongsong-dongsongne kok. Wong ra penting kok. Nek wayahe dibutuhne wae dicedhaki, dipareki. Lha saiki titenono acara pengajian mesti calek-calek ya do teko kabeh wis cedhak pemilu kok. Coba lek pemilu adoh ngono kae undangan nganti kiyu ora bakal teko. Ngene iki rasa mbok undang moro dhewe, kadang-kadang nawani bantuan mergo pengen dicop. Caleg sing ora trimo ngadeg. Ayo Pak Prenjak ngadeg. Nah, empat periode jal ana DPRD lho, empat periode iki nek ora wong apik apa ya ana kepilih terus empat periode wong apik tapi rong tau nyangone aku. wes meneng iki gara-gara ning wong penting teko dirimu malah ora kopen ya kudu terima-terimake. Halo, tunggale aspirasimu wis mbok wakilne nang gone DPR DPR kuwi. Wis mbok wakilne kok. Nggih napa nggih? Jenengan rak milih wakil rakyat to, jenengan rak rakyat to. Lah wis mbok wakilne ya ora usah kokean protes. Mula kowe kudu matur suwun sing gelem makili niko perjuangane ra karoan. Dadi rakyat pengen omah apik diwakili, rakyat pengen mobil apik diwakili, rakyat pengen mangan enak diwakili, rakyat pengen jalan-jalan diwakili. Kowe rasa protes wis mbok wakilne kok. Lho ngopo karo panitia kok nganggo dibedak-bedakke? Lho kuwi sing teko keri iki wong penting neh iki mesti. Lah kae teko ndisi kok trimo ndongsong nang isor wit. Lha iki sing teko keri kok moro-moro lungguh nang kursi. Loh, apa dikira yang duduk di kursi ini mesti lebih mulia daripada yang doprok di bawah-bawah? Belum tentu. Bisa jadi yang keplok-keplok ini dalam pandangan Allah luwe elek. Wae wonge batin, lah ya aku wis liwat ngurine panggung kok sek konangan wae. diterus nih mboten. Konsentrasi lihat aku, enggak usah lihat wong penting-penting ae. Wes aku padha ambek sampean padha ora pentinge. Dene kae nesu minggat kabeh bene. Pengajian ini tanpa dihadiri mereka tetap jalan. Betul. Ndang minggat to kabeh. Meneng kok aku iki mbelani sampean. Dadi kae sing disambung kae ngerti. Lek saiki sampean dongake ngene iki, wong no alam barzah niku ngerti sak polah tingkae keadaane sing isek nang donya. Tapi sing isek nang donya mboten ngerti sing ten mriko. Dalile ya kaya TV mau lho, Bu. Paham mboten? Padha karo sampean kalih jabang bayi sing sekno kandungan ketika sampean lagi bermeteng berblending kuwi lho. Kuwi sampean ora ngerti bayine sing sekno kandungan, bayine sing sekno kandungan ya ora ngerti sampean, tapi sambung kuwi sejatine. Lho padha ora ngertine kok sambung. Dalile apa? Radio. Sampeyan nek pas mirengke radio kae, sampean ngerti apa ora? Wong sing nang jero radio.
Lah wong sing nang jero radio kae ngerti sampean apa ora? Padha ora ngertine ning nyambung. Mula sak pola tingkahe wong tuwa, bapake karo ibune niku sambung karo bayi sing sekno kandungan. Dadi mboten salah yen para sesepuh biyen niku nek duwe anak apa wayah putu sing lagi ngandut diwanti-wanti, kowe iki nyawa loro lho ya. Ngomong sak ngomong aja sembarangan. Obah sak obah sing ati-ati. Kuwi pengaruh nanggone bayimu. Mula mbah-mbah biyen nek eneng anake apa putune meteng ra dipesen diwanti-wanti mating-mating. Nduk, kowe iki meteng, Nduk, aja sembarangan ngomong. Obah sak obah sing ati-ati. Wong meteng ngono ora entuk mangan linggis, pacul, ganco, ora entuk ngrokoti koral. Kowe ati-ati ya, Nduk, aja ngadeg nang isore longan. Ora entuk ngadeg nang isore amben, bareng ngono kuwi. Ati-ati. Mula ana ilmu namanya teratologi. Napa, Bu? Lho, ora ngrungokke. Lho kuwi diadakan penelitian no. Bayi sing ketika di dalam kandungan sering dibacakan ayat-ayat Quran, tegese ibuke sering ngaji maca Quran. Karo sijine ora nate dipirengke ayat-ayat Quran, wong ibune hobine dangdut koplo. Isuk dangdut koplo, awan dangdut koplo, sore dangdut koplo, bengi dangdut koplo. Pokoke yen ora hae hae hoya hoya hae hae hoya hoya mbek tok ganjel tok ganjel tok ganjel ngono. Lah sing sijine a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim. Lha niku begitu padha laire, masyaallah, tebih bedane. Sing nalika tasik ten kandungan sering diwaoske ayat-ayat Quran, niku tingkat kecerdasan dan akhlaknya jauh lebih tinggi daripada sing kulino tok ganjel tok ganjel tok ganjel ku. Apa maneh nyambunge karo sing wong tua, mbah-mbah, guru-guru, ulama, para pahlawan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi ngapunten nggih, lek panjenengan enten kepireng, apa wis mati ya wis ora kena diapa-apake, amale wis putus kabeh, wis dikirimi donga ya ora tekan, diziarahi ya ora ngerti, ora usah dipirengke. Kersane mriko enggak ada pendapat ngoten kersane, nggih. Nggih. Lan jenengan wis duwe dasar dhewe, duwe panutan dhewe kok. Ngoten lho maksud kula. Nyatane Kanjeng Nabi yang merintah salat jenazah. Tem mriki lek enten tiyang pejah nggih disolati to nggih. Lah nyolati mayit niku tujuane napa? Ndongake. Lah niku sing disolati jauh urip apa wis mati? Lah kuwi ndongake wong mati, salat jenazah kuwi ndongake wong mati. Mangtangletke bapak-bapak sing kulino nderek salat jenazah niku ra ana donga Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu dibaca setelah takbir ketiga. Lha kok umpama ndongake wong mati ora tekan, ngopo Kanjeng Nabi kok merintah salat jenazah? Nyapa mayit kok nganggo disolati? Glundungke ra wis. Terus nek sampeyan lewat kuburan diperintah uluk salam. Nek uluk salam ki isine donga. Kaya kula wau badhe pidhato kula salam ten panjenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini artinya kita saling mendoakan. Kula ndongake sampean, muga-muga sampean kabeh selamat entuk rahmati Allah, entuk barokah. Sampean genti ndongake kula. Nah lewat kuburan niku dikengken uluk salam kalih Kanjeng Nabi, idza marartum bi riyadil jannah fartau. Idza marartum bil makhabir fasallimu ala ahliha. Wene liwat kuburan uluk salam ya ono ahli kubur. Sahabat-sahabat tanglet, lho kok diken uluk salam niku napa ahli kubur pireng, napa ahli kubur jawab? Jere Kanjeng Nabi, "Ya, ya krungu ya jawab, tapi kowe ora ngerti nek ndekne jawab. Umpama kowe ngerti, ora iso mlayu wis sompoen ambek kepuyuh nonggon kowe." Ayo jajal nang ibu-ibu mbulu kene lewat kuburan terus uluk salam. Assalamualaikum ya ahlul kubur. Terus jo metu jawabi, "Waalaikumsalam. Monggo Mbak mampir." Le, ngopo kok kudu nyambung? Tak aturi sampean. Nyambung wong tuwa, mbah-mbah, guru-guru. Penting orang-orang yang punya jasa besar dalam kehidupan kita kudu disambung. Kula panjenengan terus wajib bekti mboten namung nalika tesih gesang ten alam donya
nanging ngantos priagung-priagung kasebat sampun kapundhut pindah ten alam barzah, kula jenengan tetep wajib bekti. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah saiki iki usum wonge hobine ziarah ten pundi-pundi, tapi wong tuane dhewe, mbahe dhewe ora tau diziarahi. Ziarah ten pundi-pundi, wali Jawa Timur, wali Jawa Tengah, wali Jawa Barat, tapi wong tuane dhewe, bapake, ibuke, mbahe ora tau diziarahi. Wonten napa mboten? Wonge teko. Aku ngerti wonge saiki nganggo kudung warna coklat. Kuwi ziarahe sampean ora ketrima kuwi. Wali-wali sing sampean ziarahi kae ora kersa nrimo ziarah sampean. Mergo napa? Mergo sampean ora sambung karo oyot. Senengane nggih rombongan ziarah wali Jawa Timur, wali Jawa Tengah, wali Pitu, wali Songo, saulang nggih rombongan ping 5. Semangat wong dadi ketua rombongan batine akeh. Enten mboten? Wonge teko. Wonge lungguh kursi. Klambine warnane apa? Wonge lungguh kursi klambine warna putih. Kuwi berarti. Kuwi. Aku ngadek kok. Kowe jangankan trimo ziarah ten gene wali-wali Indonesia. Sampean ziarah tekan Kanjeng Nabi kono budal nyang Madinah. Madinah iki kulone Madiun kene. Tapi wong tuamu dhewe ora mbok ziarahi. Eh, mbuak ziarahmu ora ketrima, Kanjeng Nabi gak kersa nrimo ziarahmu. Ngono. Mulane ngene iki alhamdulillah kula remen wau tahlilan, ndongake wong tuane, mbah-mbahe, kiai-kiaine, terus sambung tekan para pahlawan. Ki penting. Mergo tanpa mereka kita bukan siapa-siapa. Betul. Tanpa mereka kita bukan siapa-siapa. Betul. Para guru, para kiai, para ulama kae gedhe jasane kanggo kula panjenengan. Lah sampeyan kenal Gusti Allah, sampeyan kenal Kanjeng Nabi kae sapa sing kenalke? Yen mboten para ulama, para kiai, para bunyai nggih napa nggih? Kok gak patek nyaut yo. Sampeyan iso salat mbok pikir iso-isomu dhewe. Ngono. Heh? Terus kowe moro-moro cenger langsung iso salat. Cerekal terus kowe langsung entul-entul jendhe-jendhe duli-gulik ndut-ndut. Ngadeg meleh entul-entul jendhe-jendhe duli-gulik ndut-ndut. Kowe ngadeg meneh umi-umi ambek entul-entul jendhe-jendhe duli-gulik ndut-ndut. Engko terus gobek-gobek. Mbok pikir iso-isomu dhewe tanpa ana sing mulangi. Heh? Aja lali mbiyen sapa sing ngulangi sampeyan wudu. Nek ora para kiai, para ulama kae. Lah aku tiru Kanjeng Nabi, lehmu petok Kanjeng Nabi yo kapan? Yo bener kabeh sing dicontoh, sing ditiru Kanjeng Nabi. Ning ana lantarane. Karena kita tidak pernah memetuki Kanjeng Nabi. Wis to manut. Iki waktune iki lho wis mepet kok yo. Kowe aja lali mbiyen sapa sing ngulangi. No langgar cili urung ana listrik nganggo lampu blik kae. Nawaitul wudu alira pengil hadasil aswari fardhon lillahi taala. Terus diulangi mulai basuh tangan, kemunya sebanyu irung, sak donga-dongane, terus basuh wajah sing dibasuh kindi tekan ngendi, terus basuh kedua tangan sampai siku carane piye. Kuwi sapa sing ngulangi? Kowe diulangi salat. Aja lali ke. Subuh lafat niate piye? Usolli fardhu subhi kae. Keilatmu jeh kaku ra iso nirokke. Usolli fardhu subhi roke ngateni. Mustaqbilal. Ya karepe usolli fardhu subhi rakaataini. Ora iso kok fardhu subhi roke ngateni. Ya kok pas ngateni iki bojone subhi. Kuwi sapa sing ngulangi kae? Hei. Leong wong Jawa iki ilate kaku kok. Halo. Sopo sing mulangi biyen nek ora guru-guru kiai-kiai bunyai-bunyai nggih mboten? Lho ki nek ora ning guru-guru kiai-kiai bunyai
Kula sampean ora ngerti Islam, ora ngerti iman, ora kenal Gusti Allah. Ngono lho padha karo iki. Saiki sampean iso urip kepenak, nyaman, damai. Hidup iso tenang, bocah-bocah ngaji sekolah iso penak. Mergo keadaan negarane wis aman, damai, wis merdeka. Sampean urip iso bebas kaya ngene iki. Dilindungi undang-undang, gawe acara model ngene iki sak bebas-bebasmu. Esuk kenek, awan kenek, ya mene sore kenek, kubar magrib kenek, barisak kenek, tengah wengi kenek, parke esuk arep gawe acara ya iso no Indonesia. Luar negeri ra iso acara model kaya Indonesia ngene iki ra iso. Maka negara paling damai, paling indah itu ya Indonesia. Lho iso kaya ngene iki jasane sapa kowe? Jasane polisi, ya polisi karek ngamano saiki karek njogo tok to. Iki jasane pahlawan-pahlawan sing pengorbanane waktu, tenaga, pikiran, harta benda, jiwa raga, bahkan nyawa berdarah-darah demi siapa? Demi kita anak cucunya, demi enak dan sejahteranya kita.